Sugeng Rawu. Selamat datang di channel saya. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ya. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para habaib ingkang estu kawula ta'zimi, kawula hormati pangan sanipun Ibu Fadilah wa Sa'adah Mbah Yai Jamal ingkang estu kawula ta'zimi, para hadirin wal hadirat ingkang mulia. Iki kula niku wajeng mlebet saking pintu mriku boten saged. Saking pintu mriku kangelan. Ternyata tesih kathah sing rawuh. Padahal kula pun kuwatir gek mulutan ra ono sing teko. Monggo ning Jakarta. Ajeng Jumatan teng Monas kula kira ternyata nggih Jombang boten penyakit. Boten mangkat ta. Napa bar pengajian numpak sepur? Iki lagi tren. Para hadirin wal hadirat ingkang mulia. Kita panjenengan sedaya dalu menika memperingati lairipun menungso ingkang boten lumrahe menungso ingkang dipun ngendikaken kalyaqutu bainal hajar, kaya berlian mutiara di antara batu. Nah, mutiarane niku Kanjeng Nabi. Nah, awak dhewe niki watune. Kal yaqutu bainal hajar. Sing salah niku mboten mike. Jan kula nek ngaji niku ora banter. Nggih. Tetes berlian utawa mutiara niku Kanjeng Nabi. Lah awak dhewe iki watune kal yaqutu bainal hajar, ing antarane watu. Nah, watu-watu niki dipeksa kongkon nyunto mutiara, nyunto berlian. Sebab nopo? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nah, sebab tenggeriku pun diumpamaken watu. Mula watu niku ya mboten gampang nek arep nyunto dadi berlian. Kecuali watu sing ya mundak didik ana sing akik ngoten. Enten sing watu kahli. Nah, bila kula niku kadang nek ajeng ngaos nih Mbah Yai Jamal. Kula niku nek ajeng terus ayo nyonto Kanjeng Nabi ngoten niku kula niku mengomingkem. Sebab sing setunggal niki Rasulullah, api-apike menungso. Nah, awak dhewe niki dilalah niki elek-eleke menungso. Kula kadang kula niku mboten tegel nek ajeng ngaji terus ayo nyonto Kanjeng Nabi niku mboten teko.
aku jagajeg mau ngamangu kula. Lho Kanjeng Nabi niku pun mboten tahu goro. Nah sak umur-umur mboten goro. Lah awak dhewe niku ra goro sedina niku sariawan. Berat. Ampun toh kok Kanjeng Nabi. Awak dhewe nyuntuh Mbah Hasyim Asy'ari mawon sing dereng dangu. Agek winginane niku. Niku pun angele mboten umum. Kula niku nate angsal serius nek Mbah Hasyim Asy'ari niku gadah kebiasaan salat hajat 2 rakaat ndongakno satri. Rakaat pertama sing diwaos niku surat At-Taubah ping 41. Rakaat kedua sing diwaos niku surat Kahfi ping 41. Kula angsal crita nih. Awak dhewe niku nyonto niku ya katon. Awak dhewe kulhu mawon pengen mlayu. Iki babakan Kanjeng Nabi. Perintahnya kan laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kongkon nyonto dhisik. Jadi awak dhewe teng Nabi niku kongkon nyonto. Niku Mbah Hasyim Asy'ari. Nggih pun mboten sah Mbah Hasyim ngedok medun titik ngaten nggih. Rumah Irama. Kita ini Jawa Timur ini nek pun muni Rumah Irama niku lak setengahnya saking ideologi ini. Pokoknya pun krungu lagu Rumah Irama ngoten pun maknyes ngoten niku. Lho nyonto Rumah Irama niku mawon angel. Mboten saged nyonto Rumah Irama niku utuh. Wonten sing nyonto namung cukurane tok. Wonten sing namung saged nyonto nek muni terlalu. Ngoten niku enten. Enten ingkang saged nyonto nyanyine. Niki mboten pas. Lah ya. Terus dadi nyonto niku ketoke gampang ning ya ora gampang kan. Nyonto kelasnya ulama mawon angel. Napa malih kok nyonto kelasnya para wali. Contoh Sunan Kalijaga mawon. Sunan Kalijaga niku namung sekolah kali Sunan Bonang niku namung 2 kecap. Sekolah ya Hayyu ya Qayyum. Tapi sekolah ya Hayyu ya Qayyum niku lungguhe 3 tahun. Lungguh tok niku sekolah ya Hayyu ya Qayyum niku manjengke ya Hayyu ya Qayyum. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu niku mawon 3 tahun. Niku awak dhewe niku aja meneh kok 3 tahun. Teng dalem Yai Jamal keteng niku. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mboten kiat niku. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alayya krikik. Betapa beratnya begini, babakan nyuntuh. Pun munggah malih, munggah malih. Nyuntuh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu dipelajari kali Syekh Mubarak Al-Madzumi. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Iku riyadohe 20 tahun. Lah niku kelas Sultanul Aulia. Nih. Terus wong diulang tetek atine men sinau nyonto kali murid-muridnya Syekh Hasan Sadili. Dikongkon nggawa gelas ngeten. Keliling pasar. Keliling pasar ngoten. Karo nggo gelas. Cekelen ya aja ngasih utah ngoten. Iki dilakoni kali murid-murid terus engko ditakoni. Piye mau? Pasare rame ora? Ya boten ngertos wong kula namung delok gelas kula niki mau ya boten semerep. Untuk ngantengke ati ben wong niku kenal karo ati. Niku ya ora gampang. Napa malih kok kelase nyontoh sahabat. Sahabat niku enten namine Abdurrahman. Salabah bin Abdurrahman. Niki sanes Salabah wedhus. Niki diutus Rasulullah. Perjalanan numpak jaran niku menembus kota Madinah tanpa sengaja niku weruh wong wedok adus udo.
saking wedine mripat digondelok wong udo niku sumpah ora bakal melek sampai mati. Niku muridé Kanjeng Nabi lho ya, muridé Nabi niku. Lah awak dhewe nyonto niku apa ya kuat. Pemene wong Jombang gitu. Wong Jombang niku kadang ono gedheke wong dibolongi. Beratnya luar biasa. Nyontoh Sayyidina Ali, kula ora mbayangno sampeyan iso nyontoh Sayyidina Ali. Sayyidina Ali niku nek salat dipanasi kile niki pun mboten krasa. Lah awak dhewe aja meneh kok kena panah. Ana pojok ngentut iku krungu kuwi. Allahu Akbar. Jadi kula niku kadang mangu-mangu nek ngaji mulutan terus ayo nyontoh Kanjeng Nabi, Masya Allah. Waduh ini lho. Satu, kita ini punya persoalan waktu 1400 tahun, punya persoalan jarak 9 jam naik pesawat. Irungnya gak podo. Lho mboten podo. Kulite cece. Jadi gila. Meneh kok nyuntuh Nabi, Masya Allah, abote yo. Nah milo kita panjenengan sedaya niku terus digaekne kaya acara ngeten niki lho. Mulutan ngeten iki. Paling ora niku cek ngerti Nabi iki kaya apa to. Nggih. Ngoten niku. Lah niki kadang kita panjenengan sedaya mula cek paling ora niku ngerti titik mawon. Yo iso dicontoh, sapa ngerti. Nah mula kula niku kadang mboten heran. Kalau hari ini umat Rasulullah itu mengalami perbedaan yang cukup serius dan banyak, niku kula mboten gumun. Kenapa? Umat ini kelasnya beda, benten, sangat jauh berbeda, ora podo. Makanya kita harus bisa terima nek umat Nabi niku beda. Ya cukup mulusan iki ana sing iso nyuntuk cingkrange, ana. Lho ki ana sing nang pundi-pundi nyuntuh Nabi rumangsa wis nyuntuh sebab kathoke wis padha Nabi wis cingkrang. Ana sing nyuntuh Nabi jenggote. Wonten. Pokoke rumangsa nek pun jenggoten niku pun padha karo Nabi. Enten senajan wonten sing namung 12 niku enek. Dingu niku mboten kaya jenggot, ning kaya oyote untu. Lho yo enten. Lha saged. Umat Nabi hari ini mboten iso kaya umat Nabi sing biyen beda-beda. Mangkane kula niku rada heran nek ana wong mari kita kembali kepada Islam seperti zaman Rasul. Kula niku gumun. Nek dinten niki ana wong muni ngoten, nek dirungokno niku enak. Tapi begitu dipraktekkan pasti menghasilkan perpecahan. Sing paling sering muni ngoten niku saking Arab. Sing dikenal kanthi paham salafi utawi wahab. Tapi begitu paham ngoten niku kembali pada Quran dan Sunnah, mlebu teng Afghanistan, lahire perpecahan dadi Taliban. Begitu paham ngoten niku dibeto teng Suriah, lahire ISIS. Begitu paham ngoten niku dibeto teng Indonesia, lahire teroris. Jadi kalimat-kalimat yang indah dalam ungkapan kadang sangat sulit untuk diterapkan. Kenapa? Menungsone mboten padha. Kula tesih kelingan Sayyidina Ali wedar diwaduli kali para sahabat Sayyidina Ali. Ali zaman Rasulullah iku enak, ayem, tentrem. Ngopo zamanmu kok dedel duel kaya ngene? Jawab Sayyidina Ali, zaman Rasulullah santrine kaya aku, zamanku santrine kaya kowe. Gitu. Ini realitas umat Islam. Mari kita murnikan ajaran Islam, jangan bersentuhan kali orang kafir. Nek dirungokno niku enak. Tapi coba sampean praktek digebuki karo wong Jombang. Contoh. Yo.
Wong Islam itu menjalankan ibadah haji iso ke Mekah, ke Baitullah. Tapi ketika menjalankan ibadah haji, wong Islam wis ora iso dipisahno karo wong Yahudi. Ketika sudah menjalankan ibadah haji. Kapan? Ketika kaum muslimin sing saking Jombang kudu numpak pesawat. Ayo. Seluruh pesawat buatan Yahudi dan Nasrani. Terus lunga. Corone kaya para wali biyen. Numpak gedek. Ora gelem niki berangkat mesti wis gak ngurus apa. Lu mesti nggak bisa. Kenapa? Karena di sini disuruh bikin pesawat gak tadi. Pak Habibie kon nggih pesawat ya ora dadi. Wong pesawate dijenenge tetuko. Sing teko gak tuku-tuku, sing tuku ya gak teko-teko. Gak bisa. Jadi ada ungkapan-ungkapan yang indah disampaikan, tapi gak iso ketika di jalan. Tidak mudah. Pernikahan itu tesih saged menggunakan bahasa-bahasa dan cara Islam secara murni tesih saged. Ya akhi, angkahtuka wa zawwajtuka Fatimah binti Rahmat bil mahril adawatis shalah halal qabiltu nikaha wa tazwijaha bil mahril madkur. Saged. Tapi begitu ndelok rupane bojone, ternyata istri-istri kita ketika kita nikahi nggak bisa pisah kalian tiang Nasrani. Kapan? Delok pedake kali parfume mesti mereknya Prancis. Nasrani ngangge pedak Jombang pun mboten ngandel wong Jombang. Wong beras dideplok mesti blonteng kabeh. Iki babakan umat Kanjeng Nabi. Ini sudah tidak mudah. Mriki nekani maulid Nabi keseluruhan niki ikhlas cinta pada Rasulullah. Tapi penjenengan kabeh teko mriki melibatkan wong Jepang. Nopo numpak Vario. Bisa ini kaum muslimin ini yang harus disadari. Maka akhir-akhir ini ketika ada kaum muslimin yang tidak melihat realitas koyok ngeten iki, hasilnya apa? Terjadi khilafiyah yang luar biasa di kalangan kaum muslimin. Ngaji niki lho apik. Jare sapa ngaji niki elek? Tapi kula wis mboten ngandel kali spikere wong Jombang. Napa? Pesi di kelontong, halo, mboten ngandel kula. Luwe ngandel kali spikere wong Jepang mereke tua. Sure. Nggak bisa. Makanya kalau hari ini kita tidak hati-hati mencerna kalimat-kalimat yang ada, iso kacau pikirannya awake. Iso kacau. Contoh saat ini karena kemarahan kepada Ahok, mari kita tarik uang dari bank kafir. Lho ket kapan ngono bank Islam? Kiai itu ngerti ket biyen ora ono bank Islam. Mula ora ono kiai kok wani ngalalno bank, ora ono. Tapi yo ora ono kiai wani ngaramno bank. Soale napa? Lho sampean wis ra iso ucul teko bank. Kiai kok memberikan fatwa bank iku haram, yo pindah kiai. Ini kenyataan hari ini. Lo gak iso gampang. Makanya ulama-ulama Nahdlatul Ulama ini kalau bikin fatwa hati-hati tenan. Wah hati-hati nih karena konsekuensinya cukup berat. Wong saiki lho kok dikon pisah. Mari kita jangan bersentuhan dengan orang kafir. Cino ini kafir. Ojo bersentuhan karo Cino. Gara-gara nesu karo Ahok. Tapi apa wong Jombang iso pisah karo Cina? Nek pisah karo Cina wong Jombang mesti longak-longok nek bengi. Napa? Ora udut. Ndak ngerokok. Kenapa? Karena gudang garam gaenane Cina, jarum gaenane Cina, sampurna gawenane Cina. Turu megap-megap sampean ra nganggo kipas angin Mas Pion. Lho. Nggih. Inilah maka ulama itu hati-hati betul dia bikin fatwa.
Mula kiai-kiai NU niku ora grusa-grusu. Ana sing Allahu Akbar, kiai nameng Allahu Akbar. Kenapa ada konsekuensi-konsekuensinya kadang mboten dipikir. Contoh paling gampang. Nek ibu-ibu tak takoni nggih, Bu, nggih. Kula tanglet panjenengan. Seneng mboten nek bojone rokokan? Lho rungokno niku ya. Boten ngrungokno mawon nggih ta? Boten remen lho, Yai. Boten remen niku ibu-ibu jenengan rokokan. Lho. Terus dikira kiai kenapa nggak bikin fatwa haram? Ini tuduhannya karena kiai sebenarnya adalah perokok. Ini fitnah keji yang luar biasa nih. Kan tuduhannya karena kiai semuanya perokok, maka kiai tidak berani bikin hukum fatwa haram. Bukan persoalan itu. Karena kalau kiai sampai gawe fatwa rokok niku haram, konsekuensinya dosane ra leren-leren. Kenapa? 74 triliun kita sebagai warga negara diambil dari cukai rokok masuk APBN. Maknanya nek sampai kiai ngaramno rokok, kiai punya konsekuensi 74 triliun haram masuk APBN. APBN ini haram. Lah nek APBN haram go bangun dalan-dalane haram. Sopo sing ngaramno rokok dosa lewat dalan mriku. Loh, iki fakih. Ojo ki sebrono mulo kiai niku dadi kenapa ngerokok, bukan gitu. Lha mulo kiai niku ngangge fatwa asale hukum rokok. Hukum rokok ora ana. Mula hukume kondisional. Hukume ya sak senenge keadaan. Ngopo sampean kok orang ngerokok? Lung kula nek ngerokok mumet ndas kula. Ya makruh. Sirah kula niku nek ngerokok malah ngelu makruh. Lah ngopo sampean kok ngetel ngerokok? Lah kula niku mboten ngerokok niku malah mumet ndas kula. Oh wajib. Iki. Lha iki kudu disadari. Kenapa para ulama tidak pernah mengatakan, tidak pernah benci dengan Cina dengan apa? Wong kiai niku bendina lunga kaji kok. Para ulama ini kan lunga kaji. Nah nek lunga kaji niku mesti petuk tugu cinta di muka bumi yang namanya Jabal Rahmah. Kula niku bendelok Jabal Rahmah niku ya Allah, ternyuh kula nangis bendelok Jabal Rahmah niku. Nek delok Ka'bah niku wis jelas lah, gak usah ditakokno. Tapi nek kula ndelok Jabal Rahmah niku nangis. Oh, disinilah kerinduan kakek buyut saya namanya Nabi Adam setelah 200 tahun dipisah kali Gusti Allah. Dan ketika cinta terpaut, biar manusia tidak lupa bahwa seluruhnya lahir dari kasih sayang, mula cinta itu diabadikan dalam sebuah tugu namanya Jabal Rahmah. Lho iku tugu cinta lho, ya aja salah sampeyan. Setelah itu anak manusia pindah kemana-mana. Loh, sing mana terus pindah Arab. Nah niki ngeten niki tesian. Nah, sing ngeten. Nah ini sing ngeten niki pindah nih kok. Irunge bange. Ganteng. Terus ada sing pindah teng Eropa. Gede dhuwur rambutnya abang. Terus enten sing pindah Afrika kok ireng-ireng gosong-gosong kaya kopi goreng. Wonten sing pindah Indo, nek saya serat cetha ngeten iki ta ya gak jelas ya bangir ya mboten, ganteng ya mboten, elek ya mboten, pokoke iki ras yang paling tengah-tengah lah. Bagus mboten, elek mboten, pokoke gak cetha lah wis. Ada ras yang pindah Cina. Ras yang pindah Cina. Kok tadi putih-putih tembem-tembem sipit sih? Sipit. Saya tidak bisa mencerna. Pokoknya angger kula ndelok niku kelingan dawuhipun Allah wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arufu. Tapi tak goleki sebabe apa? Kula mboten ero. Kok sing ning Arab dadi ayu-ayu ganteng-ganteng, India gagah-gagah, Eropa gede-gede. Sing ning Timur Tengah apa sing ning Afrika gosong. Kula mboten ero dalile niki. Tak goleki mboten ketemu dalile. Akhirnya kula otak-atik ya Jamal. Iki kamakola kira-kira. Meskipun kira-kira mawon kira-kira. Dadi kula niku kudu wong li ta'arufu, kudu pangerten. Nek menurut kula ta'arufu niku mboten kok kenal mboten. Tapi pangerten.
pengertian. Sampeyan iki kenal karo tikus ning ndak pangerten, pengen nuthuk mawon. Pengertian. Nah, akhirnya kula niku tak cari pengertian. Oh, kira-kira iki carane Allah. Soalnya bumi diciptakan lebih dulu dari manusia. Lah bumi wis diciptakan dengan kondisinya masing-masing. Lah menungso digeleh sesuai dengan kondisinya. Nah, neng Eropa kenapa kok dibikin gagah-gagah dhuwur-dhuwur? Kira-kira niku kok sebab teng mriku hawane niku dingin. Eneng musim dingin. Digawe gede supaya lemake kathah mboten cepet mati. Kan kuat nek gede-gede niku, lemake kathah. Nek cilik-cilik digeleh teng Eropa, iki ngono mati. Kira-kira wong niki kira-kira ya aja dienggo dalil nggih. Wong niki ya mboten hadis sahih. Terus sing teng Arab niku, niki kadang kula sok guyon iki. Teng Arab kok nopo to nek teng mriko niku mesti ayu-ayu, ganteng-ganteng. Lahir ayu, lahir ngono ganteng. Ora usah njaluk niku ayu. Kene sampai direwangi mangan buah safarjal, metune tetep pesek. Sampai direwangi maca surat Maryam, sampai direwangi maca surat Yusuf, cek ganteng cek ayu. Teng Arab niku mboten ndonga metu niku ayu kali ganteng kok. Nggih. Lho kira-kira apa ya? Oh, kira-kira soalé nang kono iku panas. Ora ono ayu mulo digawe ayu karo ganteng supaya senajan gak adus tetep ayu, tetep ganteng. Niki kira-kira. Ngomong kamakola kira-kira kok. Lah sing teng Afrika niki didamel wireng gosong niku. Kira-kira kok teng mriko niku kewane kan ganas. Nek didamel putih gagah ngoten diubersingo niku ndelik mboten saged ketok mawon. Tapi nek kira-kira kok digolek ning pundi ning mriko ireng ngoten niku diubersingo wit-wit telesep pun mboten ketok. Pun gak ketok niku dadi kira-kira. Nah, sing teng Cina kok tadi tembem-tembem ngoten niku. Lah niku rada karena di sana kalaupun musim panas matahari niku tetap bersinar, tapi musim dingin matahari tetep wadep ngene lho. Karo delok putih niku kriyip niku. Lah jadine ngoten niku. Lah nek sing teng mriki wong pancene wis digeleh Indonesia tanah surga. Nggih ta? Jadi iki tanah surga Indonesia iki. Ini tanah terbaik dunia, mboten tanah suci lho nggih. Nek tanah suci tetep Mekah kare tanah Madinah. Nek nggon apik Indo. Nek mboten enten kula niku keliling donya tanah yang mengalahkan indahnya tanah Indo. Nek ndak ada, dari sampean niku digawe elek-elek, ora apa-apa. Manggon sing panggonane paling apik. Dadi masih lukisan niku elek, nek figurane apik niku dadi apik. Jadi ku kira-kira karena ndak ada. Bumi yang indah seindah Indonesia. Ini tanah surga. Tanah surga. Di tengah Arab niku bisa lagi nandur kurma. Biayanya lebih mahal timbangannya bocah sekuliah. Tengriki. Sampeyan mangan kates sak isine ngising. Niku tukul kok. Niki tanah ini. Eropa itu kalau sudah musim dingin kesakitan luar biasa karena hawanya sangat dingin, protein nabati, protein hewani berkurang. Golek iwak mboten saged yang Eropa nek musim dingin, mula nek musim panas iwak diawetaken dados sarden. Supaya apa? Kalau musim dingin bisa dimakan. Lha wong Jombang anggere esuk kriyip-kriyip niku golek kalenan ana iwake. Karek mancing, nyerok apa nyetrum. Nek mboten enten iwak ya kodhok-kodhok barang ya dijareng nang wong Jombang. Ini ndahnya Indonesia. Eropa kalau musim dingin tidak ada daun karena seluruhnya rontok. Milot yang Eropa nek dinten Natal ngangge godhong cemara, bukan saking hebatnya daun cemara sehingga dikultuskan kali tiang Eropa. Mboten, bulan Desember niku sing mboten rontok namung godhong cemara tok. Mula Natal niku kok asli Indonesia iso godhong jambu. Waja'alnakum syu'uban, kita ini bangsa Indonesia dikei iki terbaik. Duh, memang gak sadar kan.
Makanya orang Indonesia ini punya dinamika yang berbeda. Di semua negara dinamikanya berbeda. Wong Jawa niku Indonesia tenang, ora gelutan. Kenapa? Uripe wis ayem. Kenapa di Eropa itu geragasnya kaya ngoten niku? Dia menjarah kemana-mana. Pada perjanjian pertama yang namanya Edict of Demarcation, dunia dibagi dua oleh Spanyol dan Portugis, melakukan penjajahan ke seluruh dunia. Perjanjian kedua namanya Tratados de Tordesillas, dunia dibagi oleh beberapa negara. Dijarah yang namanya imperialisme. Kenapa? Untuk hidup di musim dingin. Rempah-rempah masuk semua ke Eropa untuk persiapan musim dingin. Sekarang minyak yang dijarah di seluruh dunia karena mereka harus menghidupkan turbin listrik mereka agar hidupnya tidak mati kalau musim dingin. Tidak boleh itu kok, air kok mati, harus terus hidup. AC pemanas bukan pendingin, harus tetap hidup. Nah wong kene Masya Allah, panas ya ndak, dingin ya ndak, panas titik kebut-kebut, kademen kemulan pun beres. Murah hidup di Indonesia. Urip mahal itu di Arab. Wis tak hitung. Mula saya yakin ajaran Islam itu bukan ajaran Arab. Ini ajaran kok Kanjeng Nabi. Saking Gusti Allah, enggak ada hubungannya karo Arab. Arab ora ono banyu kok ulangane wudu ini kan wis angel to. Arab itu ndak ada air kok ulangannya jinabat. Ulangannya wudu jelas ndak. Niku lho wudu kok ajaran Indonesia ngono cocok wong mriki akeh banyu. Puasa itu juga bukan ajaran Arab, ajaran Allah. Lho ning Arab panase kaya ngono dikongkon poso iki lho. Bayangkan haji. Nek teng mriki napak tilas perjalanan Jenderal Sudirman adem ana wit ngiyup. Lho teng mriki panase kaya ngoten niku dikongkon napak tilas. Coba kalau itu ajaran-ajaran dari ajaran orang Arab, pasti boten ngoten niku ajarane. Sing enak-enak, sembayang bengi tok. Ngoten niku misine ya. Awan soalnya panas. Nah. Jadi gila. Kita ini di sini. Makanya kalau orang Indonesia harus nyontoh Rasulullah, saat ini kan bingung nih. Ketika semua dibatasi bahwa mencontoh Rasulullah itu harus kafah. Utuh, kalau tidak itu namanya bid'ah. Kalau bid'ah itu tidak dibatasi, tidak ada penjelasan nih, walah ini mungkin tadi gelut buatan entek. Sebab nopo? Ada hal-hal yang tidak bisa dilakukan oleh orang Indonesia walaupun begitu cinta sama Rasulullah. Contoh, Rasulullah ini saumur-umur ora tahu jenengane kok kurban sapi ora tahu. Tapi nek teng Indonesia maksa kurban unta, mboten iso wong teng mriki mboten lahir unta. Mula kurbane sapi. Maksa kurban unta cekel polisi sampean. Nah, mesti nyolong untane kebun binatang. Sing rawuh Kiai Sairozi. Nggak bisa. Monggo. Kalau seneng nih Yai Sairozi dugi, berarti kalau pun betul tahu. Nah, okay. Rasulullah hidup di Arab. Daharan utamane tiang mriko roti kali kurma. Sehingga menghasilkan yang disebut sunnah Rasul mangan ngangge driji telu. Tapi nek teng Indonesia niku soto. Kalau bid'ah itu tidak dibatasi maknanya, kacau Indonesia. Wa kullu dolalatin finnar kabeh niki. Lah teng mriki soto maksa ngangge driji 3. Dia kok cara kacir sampeyan. Mila ulama dari awal sudah membatasi ada bid'ah hasanah, ada bid'ah madmumah. Iya. Dan bilang kita ini nggak bisa. Ono sing lahir wis ora duwe jenggot blas ngono ya ono. Terus nek sunnah itu adalah jenggot secara murni dan tidak dibatasi. Nah terus akhirnya sing ra jenggot yo kepiye?
Ya ora sunnah, bid'ah. Bid'ah iki finnar akhirnya sing mlebu swarga sing jenggoten tok. Kiai Said Razi gagal mlebu swarga. Loh. Sakniki nek ulama sepuh sudah tidak pernah mempersoalkan karena sudah dibagi dari awal. Jadi gila. Lemlang. Tebanyan sedaya kadang delok koyo ngene. Tak bisa. Dorongan orang untuk mari kita mengikuti apapun yang dilakukan Rasul dan jangan lakukan apapun yang tidak dilakukan Rasul. Diomongno niku enak, tapi begitu dilakoni kula mboten mesti gelut. Perempuan-perempuan teng Arab niku ngangge jubah niku mripate ngeten. Saged teng mriko tanahnya bersih, terus ben gak kelilipan. Nah, bagi orang Indonesia yang dilala dibarokai Allah duwe toko, anak kiai, gak tahu ngambah sawah, saged ngangge kaya ngoten niku. Lha nek tiyang Jombang terus lunga derep. Mboten saged. Nggih mboten. Nah, dikira sing kaya ngeten-ngeten iki mila dari dulu ulama lah. Hari ini dorongan mari contoh secara kafah. Lemula kita ini diajarkan tentang ahli sunnah wal jamaah. Untuk mengikuti Rasul itu ono jenenge ahli sunnah wal jamaah. Sunnahnya niku tetep tapi wal jamaahnya niki terus berubah. Sunnah niku Rasulullah, wal jamaah Rasulullah niku khulafaur rasyidin. Wal jamaah napa sahabat khulafaur rasyidin iki, khalifah-khalifah niki wal jamaah tabi'in. Wal jamaah tabi'in niku tabi'in. Dan itu akan terus berubah. Rasulullah mengajarkan sahabat tidak pernah dituliskan Quran. Wong talaki diulang no apal tur Quran itu kosite. Tapi begitu Rasulullah sedo sahabat niki ngulang ngisore sing wis rada adoh dan sudah mulai agak bodoh. Mila akhirnya sahabat nulis no Quran. Ketika penulisan sudah dikatakan iki bid'ah. Gitu. Jadi Sayyidina Abu Bakar, jadi Sayyidina Umar ya bid'ah ya jarimu ya wis. Nek gak nulis ya gak apa-apa aku tak nulis dhewe. Cara bahasane mestine ngoten niku Sayyidina Umar niku keras galak. Mboten mungkin Sayyidina Umar nggih mboten napa-napa ya bakal ketoke mboten ngoten karepmu nek kon gak nulis ya wis. Aku tak nulis dhewe. Mboten ketoke wong Sayyidina Umar niku galak. Wong nek maca Qur'ane medeni wong. Bismillahirrahmanirrahim. Niku Sayyidina Umar. Ana sing lembut-lembut niku lah Sayyidina Ali. Bismillahirrahmanirrahim. Apa muni Allah? Mau kok ora? Bismillahirrahmanirrahim. Ini ya Allah. Tulis. Tapi begitu sahabat ini tidak ada. Tapi ini diwarisi sahabat. Qur'ane sahabat, Qur'ane wong pinter. Longkek-longkek kaya cacing ruwet ngoten niku. Mila akhire napa? Tapi ini nambahi titik yang memberikan titik-titik naminipun Abul Aswad Ad-Du'ali tahun 65 Hijriah. Disebar maneh ngisore niki mboten iso maca. Titik-titik tok. Mula diharokati kali Syekh Khalil bin Ahmad Al-Farahidi, disebar maneh sing maca Quran tambah kecekel wong Andalusia wadduha metune wadduhe. Wong Turki mustaqim metune mustaqin. Kecekel wong Padang lakanut metune lakanui. Padang lidahnya enggak bisa. Perut parui. Mula Pancasila niku nek wong Padang maca lucu. Pancasila cie. Bintang pesagi limo. 2 rantai pengikat kudo. 3 baringin barambui keribu. Ampe sapi gilo. 5 kapas pembesih muka. Padi pangisi parui. Nggak bisa piring pariang. Tiang Sunda kon moco alladzina mesti metune alladzina. Sunda.
Tiang Jawa muni alhamdu mesti metune alkam. Kam tu wong duwene hono cara ka. Ya hayyu ya qayyum metune ya kayu ku ya ka. Rabbil alamin metune rabbil ngalamin. Ramadan metune romelan. Ora duwe tak duwene lho nggih. Tiang Bali niku kengken maca sirotol niku lambene tak tapuk ping 50 niku mboten iso. Metune sirotol. Kula duwe mong-mongan setunggal tak ngimami gentosi kula sak masjid bubar. Gara-gara wong ilat Bali. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya kiki bubar ditapu kaya ngapa mboten iso. Tiang Bugis kongkon muni alaihim ini metune alaihing. Mula wonten cerita santri Tebu Ireng zaman biyen saking Bugis dikongkon muni alaihim metune alaihing. Alaihim alaihing alaihim alaihing siratal ladzina an'amta 'alaihim siratal ladzina an'amta 'alaihim mingkem siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ilat ini perbendaharaan gaenane Gusti Allah, gak bisa kita paksa. Mula Abdurrahman niku nek cara wong Bugis metune berdua amang, kabulok berdua amang niku Abdurrahman. Nek cara wong Jombang Durakeman. Mula sapa presidene? Anu Kiai Durakeman Wakit. Jombang. Lu Jombang kan gak santri kabeh ya ta. Santri lah tambah beras den anyar. Jobone niku lak wong Jombang ya ijo karo abang. Enggak. Nek kadung ngalime mboten jamak, nek kadung diablek ya ora jamak. Jombang. Mula kadang kula ngaji ning Jombang itu mboten tahu terus ngulangi sembayang mboten. Ya zakat ayo sembayang mboten tahu kula ngaji teng Jombang ngoten niku. Soale kula ngerti. Wong Jombang niku ora ana sing bodoh, ngalem kabeh, pinter ngerti sembayang, meng dablek. Nah, perbedaan ini harus dijembatani. Milo Abu Ubay Qasim bin Salam nulis kitab At-Tajwid fi Qiraatil Quran. Digila. Lah mula kadang niku kula sampai ya Allah akhir-akhir niki. Mula selamat. Awak dhewe niki akhire. Kali para ulama nih terus digeke organisasi nameng Nahdlatul Ulama. Cek ngerti nih awak dhewe niki kedudukannya nameng muridé ulama. Nek muridé Nabi jenenge sahabat. Muridé sahabat jenenge tapi pengikut. Muridé tabiin jenenge tabi'in tabi'in, pengikutnya pengikut. Lah muridé tabi'in jenenge tabi'in tabi'in. Lah nek sampean jenenge apa? Muridé Yai Jamal. Lho wis tabi'in tabawa niku. Dene iki Mbah Wahab murid Mbah Hasyim. Mbah Hasyim muridipun Mbah Asy'ari. Mbah Asy'ari murid Mbah Khairan, Mbah Gareng Kroto, murid Mbah Abdul Halim, murid Mbah Abdul Wahid, murid Mbah Sufyan. Lah, apa? Murid Mbah Jabbar, murid Mbah Abdul Rahman, murid Mbah Sambu, murid Mbah Abdul Rahman, murid Mbah Benowo, murid Mbah Cokrojoyo, Sunan Geseng, murid jeung Sunan Kalijogo. Ayo coba. Ayo, murid jeung Sunan Kalijogo, murid Sunan Bonang. Sunan Bonang murid Sunan Ngampel, Sunan Ngampel murid Mbah Ibrahim Asmara Qadi, muridipun Syekh Jumadil Kubro, muridipun Syekh Muhammad, muridipun Syekh Ahmad, muridipun Syekh Abdul Malik, muridipun Syekh Alawi Amil Faqih, muridipun Syekh Ahmad Sohib Mirbat, muridipun Syekh Ali Kholek Qosam, muridipun Syekh Alwi, muridipun Syekh Muhammad, muridipun Syekh Alwi, muridipun Syekh Ahmad Al-Muhajir, muridipun Syekh Aisyah An-Naqib, muridipun Sayyid Ubaidillah, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Ali Uraidi, muridipun Sayyid Musa Kadim, muridipun Sayyid Ja'far Shadiq, muridipun Sayyid Muhammad Bakir, muridipun Sayyid Zainal Abidin, muridipun Sayyidina Hasan Husain, muridipun Sayyidina Ali. Dan iki sing murid Rasulullah. Terus jenengmu apa? Lha mula murid ulama niku nek melu nabi nek ya gayane mboten padha, ngoten lho. Wong kelase siji. Lha mula ayo padha karo nabi, angel sampean. Muridé nabi niku nek zikir menenge tadi kita muridé nabi. Lah nek muridé Mbah Yai Jamal ya la ilallah la ilallah. Terus ana sing protes, ngopo dadak gedhe-gedhe barang iku? Wong muridé nabi sahabat nek zikir menenge tadi iki nek muridé Yai Jamal kok dadak gedhe-gedhe ngopo? Lah ya muridé nabi.
menengene atine teng Gusti Allah. Murid Jombang jak menengene ya turu kok. Jadi kadang awak dhewe itu kenapa gede-gede kok golek dalil? Ora usah golek dalil, iku wis murite ulama wis ngoten iki. Mula kadang koyo ngeten iki. Mula santri ini duwe cara agar ikut pada Rasulullah. Dengan cara santri tidak akan pernah meninggalkan madhab. Sebab nopo? Karena iki prosesnya dawa. Nek tinggal madhab, tidak bermadhab, mesti konslet. Dalam tasawuf orang melu mesti konslet. Kalam tidak mau pasti konslet, karena akan lupa sejarah panjang dari Rasulullah ke kaum muslimin yang ada di Jombang. Dengan bermadhab misalnya awak dhewe niku kene sakniki kan anu to misalnya. Coba contoh sakniki. Kaum muslimin menjadi sesat karena suka mencampurkan yang hak dengan yang batil. Bersihkan semuanya dari yang batil, hanya ada yang hak. Sebab teng Quran sudah disebutkan la talbisul haqqo bil batil wa qul ja'al haqqu wa zaqal batil innal batila kana zahuqa. Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Wah enak nih dirungokno. Tapi ini awak dhewe mundur titik ngoten niku. Kelingan Imam Syafi'i. Apa Imam Syafi'i waktu nulis lali kayu ayat niku? Apa Imam Syafi'i waktu ndamel hujjah niku lali kali ayat Quran kalih niku? Kok sampai wani ngendikake darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Ad-daruratu tubihul makhdurat, al-masyaqqatu tajlibut taysir. Apa lali? Urusan ibadah wis jelas ning Quran niku. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Niku wis jelas. Apa Ibnu Athaillah As-Sakandari niku lali waktu nulis hikam lali karo ayat niku? Kok sampai ngendikake min alamatil i'timadi alal amal nuqsanur raja'i 'inda wujudis zalal. Apa lali? Lho nyata iki lho bilang. Ini adik gelem mundur titik udah melihat bahwa Islam ini pernah mengalami perjalanan sejarah panjang. Oh gak gampang gerusak gerusuk. Mula saya mana cukumun kiai ini punya gayanya sendiri dalam mendidik umat. Kenapa? Sing dimong ini sudah punya cukup jarak yang jauh dari Rasulullah. Haji mawon ulama ira langsung digawa merono kok. Nek haji langsung digawa ning Mekah bubar. Ra weruh. Mila haji niku nek cara Jombang latihan sik. Nekat para ulama gawe bid'ah yang luar biasa, nyontoh Abroha. Gawe Ka'bah palsu. Teng alun-alun Jombang. Saka kerdus utawa saka triplek kok gak wedi dibedil kaya Abroha. Lha ini dalam rangka apa? Mengajarkan tarbiyah bagi orang yang jauh dengan Rasulullah. Labbaik Allahumma hajjan. Ya tenanan niku. Niate klambine ya ihram ning Ka'bahe palsu. Tapi kenapa itu tidak pernah ada yang mengatakan bid'ah? Tak teliti. Wong-wong iki gak tahu muni kaya ngene iki bid'ah, sebab rata-rata wong kaya ngene iki duwe KBIH. Sederhana sebenarnya kita memahami ini. Pengikut Rasul yang jauh ini. Betul-betul angel. Terus nek lunga haji ditumpakno rong bis ngoten nggih. Terus diterke teng asrama haji Surabaya. Sing lunga haji diterke teng asrama haji, sing ngeterke mengko kebun binatang lu khas mriki. Terus sampeyan protes. Tidak bisa. Jadi tidak semudah yang dikatakan. Makanya kenapa ajaran-ajaran seperti itu sebagian besar itu gagal, karena mereka nggak pernah melihat kenyataan. Karepe apik ning kaya wong ngipik. Khilafah itu indah didengar, luar biasa. Tapi kenapa khilafah di dunia gagal? Hizbut Tahrir diletakkan fondasi ini kali Taqiyuddin An-Nabhani teng Palestina gagal. Pindah ke Yordan gagal, pindah ke Mesir gagal, pindah ke Afghanistan gagal, dan di Indonesia gayane kaya arep berhasil. Kenapa gagal? Karena mereka patokannya Al-Quran. Tur lagi masuk belum terus, baru ati'u Allah wa ati'ur Rasul wa ulil amri
minggu. Ini mereka baru belajar ngumpulin orang, ayo manut karo Allah karo Rasulullah. Kalau orang sudah atiullah wa atiur Rasul, mari kita bikin ulil amri. Nah, ulil amrinya belum, ya. Wong iki lagi kompor-kompor kono, kompor-kompor gini, lagi coro arep panen niku, lagi nandur, lagi ngumpul ke bibit nih. Ayo sana sini. Nah, nanti cita-citanya adalah akan membentuk ulil amri atau khilafah. Nah, ini mesti apa? Tapi mereka pasti akan pecah. Kenapa? Karena Al-Quran mengatakan fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallah Rasul. Kalau terjadi perpecahan, perselisihan, kembalikan pada Allah dan Rasul. Maka mereka akan cari dalil-dalil Al-Quran dan dalil-dalil hadis. Tapi ulil amri yang sebelumnya tidak boleh lagi terlibat menyelesaikan persoalan, karena urusan kedua ulil amri sudah tidak disebut lagi karo Gusti Allah, dan ulil amri bukan jalan keluar menyelesaikan masalah. Mula gawe ulil amri anyar meneh yo ganon teke yang itu lagi. Jadi kondisi kaum muslim tidak akan ada habisnya, karena ulil amri yang lama tidak dipakai, karena ulil amri yang lama tidak boleh menyelesaikan masalah. Jadi mula kita ini alhamdulillah manggon ning Jombang. Coba sampean gak manggon ning Jombang stres. Kula ni bedino keliling Indonesia. Sing ning Jawa iki tesih tenan. Di Sulawesi misalnya iki bid'ah ngono bingung ya mboten nopo. Iki bid'ah ngono. Kalau di Jawa ya kita Ahlussunnah wal Jamaah, muridnya para kiai. Meng digawe ke organisasi namine Nahdlatul Ulama. Cek ngerti nih kedudukannya awak dhewe iki nameng muridnya ulama. Makanya Kiai Hasyim walaupun dulu Mbah Wahab, Mbah Bisri bikin organisasi iki ora gagablas. Mbah Kiai Dahlan bikin organisasi kan gagah, jenenge Muhammadiyah. Lu gagah bolone Nabi Muhammad. Gagah lho niku. Syarikat Islam gagah. Terus Masyumi gagah. Muslimin Indonesia gagah. Di para kiai gawe organisasi meng Nahdlatul Ulama. Ora gagablas wong ulama niku nek ning desa niku kadang yo ono sing utang rokok barang. Tapi nama ini yang menyebabkan kita mengerti kedudukan kita di hadapan Allah, di hadapan Rasulullah. Mula gak ya tenang. Dan hari ini para santri menjadi teladan dunia. Ngene lho Islam. Ngene lho Islam. Islam iki ngene iki lho. Kapan? Setelah dunia dilanda krisis pemahaman terhadap Islam yang menghasilkan perpecahan di semua lini. Semua lagi pada sadar delok Indonesia wong haji paling akeh, wong sholat paling akeh, padahal modalnya Masya Allah. Kalau kita lihat ya, kita ini termasuk muslim yang paling akhir. Islam paling terakhir itu Islam masuk ke Indonesia, paling sulit. Kita ini paling susah. Kenapa? Tidak pernah bisa menembus kekuasaan besar yang ada di Nusantara. 1400 loh nih, 300 tuh petangatus Islam lagi melebet teng mriki niki. 1200 tahun masuk tertahan teng samudra Pasai. Sultan Malikus Soleh, Sultan Malikus Dohir tertahan di sana, nggak bisa masuk sini karena di sini Singosari sama Kediri. 1222 itu adalah keemasannya kerajaan Samudra Pasai. 1222 di tanah Jawa, Raja Kediri namanya Kertajaya gelut karo Kenarok di perang Ganten. Nah, pada saat Islam di Timur Tengah sudah hancur kocar kacir, ora ono bentuke, dedel duel gitu. Setelah dihancurkan oleh Mongolia datang ke Indonesia. Di sini kekuasaan Singosari lagi kuat-kuatnya. Utusan Mongolia setelah menghancurkan Eropa dan Timur Tengah, Cina juga dihancurkan, datang ke Indonesia namanya Menci.
Karena Kertanegara ini meng diris kupingi coba. Ibaratnya kalau Pak Harto kedatangan Kamdesus dari IMF, dugi mriki. Kamdesus niku nunggu nih Pak Harto tanda tangan kali ngeten niki. Ngeten niki fotone tesih enten. Jengkel kula. Kula kok waktu niku presiden tak tunyu. Nang kula mboten. Jengkel ngeten niki gayane niki. Pak Harto teken tanda tangan, kalau Indonesia tidak menandatangani kesepakatan dengan IMF, maka 2 tahun bangsa Indonesia akan mati. Tapi ternyata saat ini kita kan 2016 ini betul mati ini bangsa Indonesia. Nah ini sing salah alat ukurnya atau masyarakat sing gak mati-mati. Kita punya tradisi tersendiri. Ini kuat-kuat. Sampai Mongolia itu gregeten kali bangsa Indonesia ngirim pasukan terkuatnya. Di mana pasukan terkuat Mongolia itu gak ada kapal induk sing medeni wong. Yang menakutkan dunia karena sanggup ngangkut 1.500 tentara, 500 kuda. Lho ngoten niku Kertanegara niku ora wedi. Wis Kang, Lembunala berangkat. Berangkat kono. Arya Wiraraja mangkat Kang. Tabrakan kapal ngono tok ae kok. Tabrakan, tabrak tenan. Ternyata kapal Kertanegara sanggup nabrak kapalnya Mongolia dan kapal Mongolia semuanya hancur. Ternyata kapal Kertanegara niku luwe gede ternyata. Sanggup ngangkut 2.500 tentara, 1.500 jaran. Gedene sak pira embu. Ning ya aja gumun wong kayu jati mbiyen gede. Wong ono fosil kapal terbesar dunia niku mawon King Jawa kok. Di Bukit Ararat niku lho enten fosil kapal terbesar dunia sing diyakini kapalnya Nabi Nuh. Setelah diteliti hari ini 100% kayu jatinya adalah DNA kayu jati Jawa. Jadi kayu sing ning Ararat nih kok, fosil kapal besar nih kok, niku pun dinyatakan 100% fosil kayu Indonesia, kayu Jawa. Lah mengko nih nek wis yakin 100% niku kapalnya Nabi Nuh, berarti Nabi Nuh wong Jawa. Arek ngono tok. Ning dereng niku. Ini sudah 100% bahwa kapal terbesar itu adalah kapal dari Jawa yang terdampar di Bukit Ararat perbatasan Turki niku. Nah, itu diyakini kapalnya Nabi Nuh ning dereng 100%. Nek engko 100% yakinlah bahwa kita turunannya Nabi Nuh. Mono mulutno yo elek-elek ra apa-apa tendang mawon nggih. Ditabrak. Kita tidak main, ini bangsa sangat besar. Jadi jangan pernah menganggap kita ini bangsa kecil. Mula wong donya niku sakniki niku bingung karo bangsa Indonesia. Salah satu yang membingungkan niku gara-gara wong Indonesia ini lho iso mangan gadung. Ternyata gadung itu kuliner paling susah di muka bumi. Ora ana sing iso mangan, uler ora doyan. Tapi nek teng Jombang dadi kripik. Ini diteliti. Lho padahal aja maneh menungso, gendruwo niku lho mangan gadung mendem. Lho kula entuk cerita Mbah Manap Lirboyo niku lek tirakat ngerowot 56 tahun mangan uwi, ngertos uwi nggih. Lah uwi iki dipangan di dahar di apa? Lho ngerti uwine niku ilang. Bedino ilang. Bareng didengkek ngene diwut tangan gendruwo. Akhirnya napa? Karena Mbah Manap digenti kali gadung. Meneng mawon lah kok tengah wengi jarene Pondok Lirboyo niku kocar kacir. Ternyata gendruwone sing gak niki Sohibul Hikayah nyeritake kula diombeni kali lengo jarak gendruwone mboten pun akhirnya waras terus nyantri teng Mbah Manap kengken nyenggot nimbo kangge plantangan pring dawa niku nggih. Nah niku masa niki pun pensiun. Wong pun duwe sanyo nggih Lirboyo. Nah saniki criyose manggon teng Sawu ngajenge masjid sing Masjid Lawas niku mah gendruwo. Santri di Bapak. Orang dunia kayak kaget. Lu saiki aja mesti kok zaman semonten. Hari ini niku lho wong Indonesia, wong donya kaget. Kok wong Jawa iso nemplekno wijen ning onde-onde iki carane piye? Apa nganggo pinset sitok-sitok?
Padahal mung diglundung tok. Nggih. Zaman Gus Dur niku enten profesor doktor saking Prancis. Ahli semiotika. Niku didatangaken teng Indonesia paring kuliah umum teng. Nah kula dikengken ngancani, nggih kula kancani. Aku lo jateng puncak, tak dudono puncak, cek eruh keindahan Indonesia, mulai keindahan alam sampai keindahan wedok-wedok, cek eruh karena pulau ini kilo Indonesia, kulo nanya tadi. Lah tengah jeng villa, ini kulo enten gedang. Lah gedang ini pun mateng, kulo tebang, kulo suguh, kita kok dari mana pisang ini? Iku ngarep villa, parah nih. Saya juga lihat tadi, loh, kenapa dipotong pohonnya? Kenapa nggak diambil buahnya tok biar nanti bisa buah lagi? Loh ternyata goblok deh. Profesor dokter ini mboten ngerti nek gedang niku ditebang wite. Soalnya wis ra iso tukul woh meneh niku ora. Nah hari ini dunia juga sedang gelisah melihat Indonesia. Contoh, dunia sekarang krisis energi dan energi yang paling bagus adalah nuklir dengan reaktor yang sangat sulit. Tapi Indonesia niki duwe nuklir tanpa reaktor, jenenge Tumbak Baru Linteng. Niku ke Kancing Mojopahit yang dibawa terakhir kali Brawijaya 5 Pati Obong teng Ngobaran, terakhir dicekel kali Ki Ageng Mangir. Niku nek wong dithuki ngene mati, wong niku nuklir aktif kok tanpa reaktor. Lha coba nek Indonesia teknologinya masih ketemu, kita punya reaktor ngakakno listrik kaya ngeten ora perlu PLN, langsung nuklir tombak, cring, wis langsung padang kabeh. Ini Indonesia, ini dinamikanya luar biasa. Menuju kemudian. Nah, itu sisa-sisa dari zaman itu. Loh, dengan kondisi seperti itu, kira-kira panjenengan membayangkan mudah tidak membawa Islam ke Indonesia? Mboten gampang. Sangat tidak mudah. Universitas terbesar di dunia wonten teng Indonesia waktu niku teng Mojopahit, Nalanda. Sekolah politik terbaik itu di Indonesia, di tanah Jawa. Kitab jenengan negara Kertagama, bagaimana melakukan hubungan sosial yang baik, kitab ini Kusutaso Homa, emputan tular kali empu prapanca. Terus wangi. Terus para ulama datang terus cerita swarga. Mungkin yang kini orang ngandel, orang terima apa. Jannatin tajri min tahtihal anhar, diceritakno kali wong Jombang, mesti wong Jombang alah. Banyu mili ya kok dadak golek ning swarga, ngarep omahku lho Mas, mili kabeh. Artinya pasti ulama tidak pernah menceritakan itu untuk menarik Islam. Mung wis ana ning ngene. Di sana buah-buahannya banyak. Neng kene niku lho ciplukan nonata. Kulo yakin pasti bukan itu yang diceritakan oleh para ulama. Usah. Kekuasaan mau diceritakan mboten iso, wong Mojopahit wis kuwasa. Raja Hayam Wuruk niku nek dahar niku piringe emas. Begitu bar maem dibuak niku nang kalenan ning segoro anakan. Menandakan betapa mulianya kerajaan waktu itu. Nah, terus nih teko. Maka ketika Islam datang pelan-pelan ada beberapa tekanan-tekanan dari perlawanan masyarakat Nusantara. Sing paling keras itu ada dari masyarakat Bairawa. Masyarakat Bairawa niki masyarakat sing ekstrim karena doyan menungso. Masyarakat ini tumbuh dari kalangan Hindu sebab nopo? Sebab di Jawa itu dulunya Hindu Brahma. Hindu Brahma itu angel. Uripe niku gampang, matine angel. Sebab nek mati Hindu Brahma niku mensyaratkan Upanisad kabumian kali upawasa. Upanisad itu menghilangkan jati diri. Ben gak tok gagah bar dadi bupati berubah tadi bakul dawet. Biar hidupnya sempurna melakukan kabumian, nglakoni urip kaya wateke bumi. Supaya mangke niku matine gampang nglakoni upawasa, ora mangan, ora ngombe, ora ntemok bojo, mandeg mimpes ngoten iku dadi cilik lap ilang murca. Mula waktu Islam teko ngajarkan syahrul Ramadan, ora mangan, ora ngombe, ora ntemok bojo, lho kok kaya upawasa. Mula terus diarani bulan puasa.
Mangke wong nek wis upawasa mimpes cilik-cilik itu lap ilang. Lah ngoten niku kathah sing pun wis kadung mimpes cilik ajeng ilang mboten saged. Wong ajeng ilang eling wedhuse. Eling bojone macet terus dadi jenglot utawa Bathara Karang niku. Mula sampean wong Jombang nek ana wong dodol jenglot aja gelem dituku larang, niku produk gagal. Lho akhirnya tiang mriki merubah ajarannya menjadi lebih gampang, boten muksa tapi ngrogo sukma. Lah ngrogo sukma niku petuk ajaran kali niku ajaran Durga ajaran Siwa. Ngulangi ngrogo sukma supaya iso ngrogo sukma nglakoni pancamakara Bhairawa Tantra, lanang wedok muter udo kabeh ngedep arak, muter ngombe apa ngedep tumpeng, ngedep ingkung menungso. Supaya syahwat ngisore udel niku tenang mau diwareki ngangge hubungan seks bebas. Sisane teng Gunung Kemukus Boyo kali. Supaya akale niki tenang diombeni arak. Supaya wetenge mboten keracak-krucuk dipakani tumpeng. Supaya mangke awake niki tenang mboten obah nek sukmane lunga pathoki ngangge mangan daging menungso. Mula tukul Sumanto mboten. Bareng iso ngrogo sukmane lunga dijak nyolong, sukmane lunga jak mateni wong, sukmane lunga jak nyenengi wong wedok. Nyolong juluk sukmane jenengane ngepet, nyenengi wong wedok jenengane pelet, nah mateni wong jenenge santet. Di sini terjadi niku akhirnya menjadi tren santet, pelet, ngepet. Tren di sini dan itu ajaran sini. Ngoten niku ajaran Bhairawa Tantra. Nah, setelah itu para ulama mulai datang. Lha ngoten niku entek dipangan, di sate. Nah itulah maka kemudian ada legenda yang luar biasa yang dikirim masuk ke tanah Nusantara sing mboten iso dipangan kali wong Jawa. Yang dari Persia namanya Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi, ila Jawa nyebutnya Syekh Subakir. Ra iso Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi niku metune Syekh Subakir. Niku Al-Baqir. Nah dirampungke tiang-tiang ngoten niku saking Jawa Tengah melayu teng pesisir, terus bagian ngulon, sebagian ngetan, ono Gunung Serandil, ono ngetan Gunung Lawu, Gunung Kawi Malang, terus ono sing melayu ngetan terakhir Alas Purwo Banyuwangi. Nah urusan ngoten niku sing teng Banyuwangi dirampungke kali Mbak Ishak kali Mbak Ibrahim Asmoro Kondi, dirampungke teng mriko. Lah begitu dirampungke sing teng mriko, nggih. Sing dirampungke sing teng mriko akhirnya menak sembuyu Bajul Sengoro nyerah kali Mbak Ibrahim, anak sing wedok nami Dewi Sekar Dadu diparing ke Mbak Ishak, lahir Raden Ainul Yakin Sunan Giri Makami Gresik. Akhirnya aliran Bhairawa niku melayu sebagian teng Bali, saat ini kita dados Tantrayana niko leak niko. Nah sebagian melayu teng Kediri nyembah patung Protok Kerot teng daerah Paku Pamenang. Niku diuber Sunan Bonang melalui daerah desa namine desa Singkal teng mlebune teng Prambon. Kula wis tau takok demit sing niku. Lah nek takok niku critane ngono. Lah teng mriku mila diselesaikan kali Mbah Bonang. Bareng diselesaikan Mbah Bonang tiyang Bhairawa nyerah. Wis muter-muter tetep rapopo ning aja udo, arak ganti wedang biasa, tumpeng iku halal tetep rapopo, ingkung menungso diganti ingkung pitik mantra ngrogo sukma ganti kalimat tauhid la ilaha illallah. Lha niku lho mula ulama-ulama sepuh ora tau komplain karo tumpeng, wis ngerti niku pernah terjadi sesuatu dan dijadikan landasan oleh Sunan Bonang. Wis kaya wong tawaf zaman Nabi wis ana terus didandani ngangge kain ihram. Wong akikah ya wis ana saderenge Nabi ning serem. Nek pengen anake sangar bleke singa, anake dilabur gete singa. Kali Nabi wing diganti wedhus loro lanang nek wedok siji. Wong terbangan niku ya wis ana sampean mau. Sadurunge Nabi wis ana duf niku pun enten. Cuman duf nek saderenge Nabi dituthuk niku tengahe mesti ana wong wedok udo joget. Nek mboten wong wedok udo joget ya nek ana wong budal ning pasar kok ayu ya terbangi. Bokongmu, bokong. Tapi kali Nabi apakah dihilangkan terbangnya? Ndak, ditandani tadi tolah albad mau kanggo sampean wassalamun mustamirun ngono ya. Lha itu. Lha iku ditandani kali Sunan Bonang. Mula kiai-kiai sepuh ndak pernah mempersoalkan tumpeng. Mula sesuk nek ana wong nakoke tumpeng iki landasane apa critani. Dene kok isih ngeyel mawon nek kula tak tapuk lambene.
Nah, ini yang selalu dibongkar-bongkar kan yang ketiga. Nah, setelah itu baru urusan berikutnya memasukkan Quran ke sini. Lah masukkan Quran sing teko mriki niku ulama Quran. Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir, ki dilala jenenge sami kali Mbah Jamal. Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir wong Jawa nyebuti Sayyidumatil Kubra. Didatangkan khusus untuk meredam niki Jawa niki bergejolak karena gunung Jawa meledos mawon. Lah gunung niku wedine kalih Quran. Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Mula kiai-kiai Jawa Tengah Merapi niku nek ana gunung kok wis obah niku sing diwaca keliling gunung. Lah Mbah Marijan maca napa? Ruso. Mboten. Mbah Marijan niku ternyata nek gunung pun obah niku ngidung nembang jenenge Kidung Kacer. Kidung Kacer niku terjemahane lau anzalna hadzal Qur'ana niku damelke kidung jenenge Kidung Kacer. Sebab ilat Jawa mboten iso muni al-hasyr metune kacer. Tak boleh gitu karena kula niku kuwatir gek Islam iku keliru. Kula tak telusuri situ-situ. Kaya teng Malang niku eneng barian. Anggerana tumpeng lak metune jenenge barian. Malang sak kiwa tengen. Tak telusuri ternyata angger kiai mbiyen anggerana tumpeng metu Allahumma barik. Allahumma barik lana fi barik kok. Akhirnya terus tumpengan dijenengane barian saka barik lana niku. Nah saya Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir niku dadi putra. Gada putra naminipun Ibrahim pindah Tuban niku. Gada putra naminipun Rahmat Sunan Ngampel pindah Surabaya. Sing ngulon muridipun Mbah Jumadil Kubro enten nami Samsudin kali Hasanuddin pindah Jawa Barat damel pesantren teng Kerawang perbatasan Cilamaya kalian Rengas Dengklok namine pesantren Kuro Kampung Kuro isih eneng masjid teng mriku. Teng mriku duwe murid Datuk Kahfi pindah Amparan Jati Cirebon, duwe murid Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati yang bertugas ngislamke Pajajaran. Sing ngetan Mbah Ngampel duwe tugas ngislamno Mojopahit. Itulah kesulitannya. Maka melalui penelitian melono santri tambah beras dari penelitian anti Wali Songo nih. Jenengane Zainal Abidin Bu sapa ngoten enten kula wingi di YouTube tak delok ternyata manhajnya memang manhaj keliru secara napa njen kula khawatir kali wong-wong ngoten niku mboten khawatir tapi generasi berikutnya mesti jebol jeng kapan-kapan nek kober wektune dawa kula jelaskan kenapa manhaj dan paham seperti itu seringnya merusak ning sesuk mawon niku rada jelimet ngundang sampean ngantuk. Nah sing Surabaya niki akhirnya bakal pilih piye. Nah, ternyata di dalam Al-Quran sudah ada penjelasan Islam akhir zaman ini kalau mau ditanam tanamlah seperti Al-Quran. Matalum fit Taurat wa matalum fil Injil kazar'in kaya tanduran akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghladu fastawa ala suqihi ujibu zurra al-yaqidu bimul kufar. Ditandur nih kaya nandur nopo? Niku tandur pari kazar'in kaya tanduran akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghladu. Niku lak tanduran pari nek cara mriki kang metu anak-anakane terus lagi meteng bareng ngono mbokne karo anake meteng manak bareng nilak pari. Lah mulai tandur kayak tandur pari nang ngisore lemah. Allah tandur ngisor jenengane pangeran. Wis kenal pangeran. Salat sembahyang, kalimat syahadah, kalimat sodo. Tak terus-terus niku samir ala khairin fatrukanil bago dadi semar garing petruk tako. Tandur ngisor. Nah, yang paling susah niku lak nandur wong mati dadi urip meneh niku. Lho nek Hindu kan mati urip meneh jenenge reingkar. Ngasih, tapi kalau Islam kan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun beda. Lha iki piye iki kare Mbah Ngampel akhirnya saking itu yang paling susah. Akhirnya wong Jawa digaeke tembang. Tembang nopo? Cek paham inna lillahi wa inna ilaihi rajiun pertama dijenengke nopo di bahasa Jawa ke urip aja lali sangkan paraning dumadi.
Nah supaya gak lali sangkan paraning dumadi gaweke tembang. Soalnya nek ngulang wong Jawa nganggo tembang niku gampang. Soalnya wong Jawa niku nek nembang niku seneng. Napa mawon nek teng mriki nek ditembangke niku gampang. Alfiyah ditembangke ya do hafal. Wala Muhammadun ibnu Maliki Ahmad Rabbillah khairu maliki Salian ala nabiyil Mustafa alil mustaqbilin asyarafa. Coba nang wala Muhammadun ibnu Maliki Ahmad Rabbillah khairu maliki ora iso. Sorop ya. Falala yufalilu falatan wa lalan wa lalan wa mufalilun wa kamu falalun sampai meleset bal yufalilu falatan wa bil enteng. Coba nek ana lagune susah. Nah wong Jawa niku senengane nembang waktu niku nglakokno sapi nembang, petan ya nembang, bojo minggat ya nembang. Dang Bali yo Sri. Wong Jawa nge opine nembang. Ngeten, nembang sedaya. Weruh mentok nembang tok, mentok tak kandhani mung rubah. Eta. Bahkan wong Jawa niku delok silit niku nembang. Lho nggih, demok silit kudikan. Ayo kan. Nembang. Maka pelajaran tembang inilah pilihannya jenengane tembang maca pat. Maca pat niku napa wong urip kudu iso maca barang papat. Barang papat niku kancane nyawa sing medhun ngalam donya. Nyawa keng akhirat raga bagiane wong donya. Kancane papat. Sebelah kiwa iblis loro manggon jero raga bagian nyasarno, sebelah tengen malaikat loro gandoli. Lah niku sing kalih Mbah Ngampil jeneng kedulur papat limo pancer. Mula pancer iki nek butuh apa-apa iso nganggo kiwa, iso nganggo tengen. Pancer pengen bojo ayu nek nganggo tengen macane ya Rahmanu ya Rahim. Mboten purun sing tengen nganggo sing kiwa. Sunamata kaji ajiku jaran goyang tak goyang-goyang. Yo I love you padha mawon. Pengen rasa dalan tengen sing diwaca la haula wala quwata illa billah. Nek dalan kiwa sunamata kaji ajiku Bandung bodo. Pengen sugih nek dalan tengen salat duha ya Fattahu ya Razzaq. Nek ora gelem tengen kiwa nggawa wedhus kendhit munggah gunung Kawi mulai ya sugih padha mawon. Lho mula pelajarane kiai karo dukun niku padha. Lho aja komplain sih. Kiai kali dukun niku padha, angger padha tirakate, padha mandine. Masih ora tau salat angger tirakate kuat mandi. Kiai sing salate rajin nek tirakate kuat ya mandi. Berarti kiai kali dukun niku padha, padange mula wong Jombang terserah. Milih kiai apa milih dukun niku padha. Goleki pitik ilang tak kok kiai yo ketemu, tak kok dukun yo ketemu sami mawon kok. Wong padha padange kok. Loh, tapi kan balik malih nek cara kitab Ihya padange ora padha. Sing siji padange lampu, sing siji padange omah kok abang ngono to. Ndak susah. Goleki pitik ilang ngangge sentolop nika, pitike ya ketemu nganggo blarak dikendel diobong pitike ya ketemu. Sentolope utuh blarake entek kok abang. Milih pundi monggo? Mlere sentolop apa mlere balak kobong? Nek lari mateni gletake dhuwur kasur kobong sak kasur. Kasure lho niku ulang yen nek mulang niku mboten jelimet. Nyita. Mula tembange menungso kang kawitan Mas Kumam, Bang kemambange nyawa medhun ngalam donya. Nek wis bar Mas Kumambang tembange mijil, bakal mijil lanang mijil wedok. Nek mijil lanang wedhus loro, mijil wedok siji. Bar tembang mijil menungso ngalami tembang kinanti cah cilik-cilik sangono kanthi agama kanthi akhlak ulangono ngaji ra gelem ngaji saduk bocah cilik wayah ngaji kok mancing gua pancinge isih mancing ya disat kaline. Lho nek wis bar ngaji monggo disenengno ning pasar malam tuku nang Indomaret Alfamaret monggo. Wong ning Indomaret niku mesti apa ning Alfamaret niku mesti bolak-balik. Wong jenenge mau Alfamarotan kok. Mesti rono tuku es krim Alfamaret. Ini kinanti kudu keras sampean karo cah cilik nek ra gelem ngaji sebab kinanti nek ra diulang ngaji kesusul tembang si nom bakal dadi cah nom wis mulai ndap blek.
nek wis bar sinom tembange asmara dono mulai jatuh cinta taek kucing wis rasa coklat mah ngono tok mawon. Nek wis bar asmara dono tembange gambuh bakal jumbuh lanang wedok bangun rumah tangga. Nek wis bar gambuh tembange dandangku gula ngrasakno manis pahitnya kehidupan. Oleh bojo bagus ganteng duite wakeh. Pada koyo Kiai Sairozi oleh gula. Nek oleh bojo wis rupane elek ora tau ndek duit senengane ngaplok, ha iku oleh dandang pahit uripe. Merasakan manis pahitnya kehidupan. Nek wis bar dandang gula tembange durma, endi dharma baktine uripmu? Nek pelem metu wae nggo pakanan codot, gedang metu wae nggo pakanan manuk, nah uripmu iki wae apa? Endi bandamu sing mbok paringke umat, endi ilmumu sing mbok nehke umat, endi tenagamu sing mbok dharma baktikan. Nek durma ora nang berdharma bakti kesusul tembang pangkur, ngerti-ngerti wis wayahe mungkur saka donya mripat wis mulai lamur, dengkul wis mulai linu, untu wis protol. Sing mau uber celeng sedina ping 5 kuat, sakniki nguber putune ra gelem adus wis. Niki pangkur wis nang mungkur, nang mlebu masjid raketang setahun pisan tili riyaya monggo lebu. Sing maune tatone naga kok wis dadi gambar cacing wis nang mlebu masjid. Sing maune tatone garuda kok wis dadi emprit wis nang mlebu masjid. Iki wis pangkur jenengan wis wayahe mungkur. Kok ora nang mungkur kesusul megat ruh pegat raga sak sukmade kullu nafsin dha'iqatul maut idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdim. Lha engko terakhir tembange apa? Pucung. Sampeyan ming dipocong sluku-sluku tok leboke lawang ciut, mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut. Petuk malaikat mungkar nakir. Marbuka Allahu Allah. Marbuka Allah. Ora iso jawab aja dilinggis ndase kali malaikat mungkar. Ngono malaikat raqib medun aja Kang, aku sing ngomong. Iki muni Allah wae ora iso metune Allah. Iya iku ilat Jombang. Ora ndali bak tak dene ana cara kok. Lah wis gelem belajar durung wis ana tarekah ya melu. Ana tarekah melu, heeh, nah rung iso wis mati. Ana pengajian teko rung iso ya wis mati. Oh ya wis nek ngono matine wong belajar mati sing di ngapura Gusti Allah. Lha pas belajar kok turu, ora apa-apa wong sekolah turu iki oleh sing penting ora mlayu. Lha niki mulo kiai-kiai kadang kowe nek wis gelem melu aku engko mlebu swarga. Maksudnya niku wis belajar mumpung wonten yai jamane ajeng bayat atau riko sadiki. Dene lagi 3 dina kok wis mati, wis mboten napa-napa wis kedaftar wong wis melu belajar ngono men kok angel. Lha niku mulo rumus para ulama. Ane dene sing ora tau belajar marbuka. Hah? Hari tonyo kali malaikat canggah gulune. Dadi waring wedi delok akhirat cemplung ning neraka diudhek digantung kaya siwur nutuki modal madil kok tarangan bodol lajur mumur kaya ketebok gosok mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut siap-siap mlebu lawang ciut niki canggah waring udhek gantung siwur tarangan bodol ketebok gosok lho bae mulang ngono. Lho bar ngoten niku kalih Mbah Bonang dikeke gamelan munine nang ning nang nong dang gum nang kene nang kono nang kene ya nang kono urip ya nang kene ngaji kadang nang kono nyolong pitik wong urip ya nang kene ya nang kono nek pengen pungkasan apik dang gum dang balik nang Sang Hyang Agung dang bali nang Gusti Allah. Terus akhirnya dikei mangan tumpeng cempret kabeh tangane wijikane telu mawar kenongo kan kantil uripmu ki mawarna-warna kenongo ngene ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah. Pembelajaran para wali ini akhirnya sampai ke kita. Makanya para ulama itu kalau bikin pembelajaran nggak ribet, nggak kok terus koyo sing saiki ribet ngene. Nabi ra kena dipatungno, tidak bisa digambar, isone disebut sebut malah para kiai ya wis disebut-sebut yang ngono sing Kanjeng Nabi Muhammad lahir ing Mekah dina Senin 12 Mulud tahun gajah sing desa goblok-goblok lu ngoten niku.
Ana sing pinter kan kaya ngeten niki. Wassalamun mustamirun ulakini atajandat. Santri ini santri nom, santri tua ya Allah ya Nabi salam alaika. Santri tua itu ada di antara masyarakat kita. Lah nek Habib Syekh, lah niku wong Arab suarane yo apik. Ya nana, ya nana, ya nana, ya nana, ya nana bi Muhammad, zalikal fadlu min Allah. Kok ya nana niku lah wong Jombang ajeng melu mboten paham karepe. Mula wong Jombang akhirnya sing mboten paham gawa gendera ya nana ya. Ayo nggih mboten sing mboten komanan gendera gawa jempol ya nana. Ini sistem pembelajaran ulama Indonesia. Ojo disalah-salahno. Ibu-ibu yang tidak terlalu paham dengan bahar-bahar Arab ya nganggo bakar Jawa atau bakar dangdut. Ya Rasulullah salamun alaik neng ini kan nggih. Coba isa mboten ya Rafi Aisyah lho ya Jamal aget ada batayaji ya uhailal ya uhailal jud. Kalah sampean karo aku, kalah sampean. Mau pas sampean selawatan ibu-ibu gak iso melu lho ya. Lho, sampean Arab blejet iku dangdut. Iso. Lho, kandhani kok ya. Bisa. Saiki maneh ya tak tes ibu-ibu selawatan cara India. Mesti iso macam senengane India. Ya Rasulullah langsung gak nganggo engko biasa al-fatihah ya jiratal alamin ya ilal jud. Nahnu jiranun bilal haramil irzah. Tumhi ho mate haru tumhi ho terake kandhane mula sampean ojo iku tok sesuk tambahi sing ibu-ibu paham. Sing senengane Jawa ya Jawa ya Nabi salam alaika langsung salam alaika ya Habib salam sholawatullah. Ayo praune wis nengar gak iso sampean lho mangkano iki lho. Ya sistem sampean kalau kolo-kolo gak Jawa barang. Iki ngomongane Mbah Bolong ta sampean? Endi Mbah Bolong iki, Oh. Mbah Bolong. Lho ngene iki lho. Ini ojo dipitahno. Mboten lho nggih. Oh, semanten mawon sesuk tak terus nemane sampean kapok. Dan ini panjang ini karena berbicara tentang sastra dan perjalanan Islam zaman Wali Songo. Ini dua nih betul umum. Pun sesuk maneh kapan-kapan kok kita panjenengan sedaya saged pagi malih. Semanten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.